ngaji jam 8 basa Jawi pelados Pendeta Suwarto SSI. Panci jam 16.30 basa Indonesia pelados Pendeta Emeritus Sriwijaya. Purwogondo jam 7 basa Jawi pelados Pendeta Rian Pandu Bagaswara. Bolon panci jam 7.30 basa Indonesia pelados Diakonia Agus Nugroho. Jadwal pangibadah minggu kalih likur Mei kalih likur di KJ Kartosuro wanci jam 8 pelados Diakonia Fendi Wijarwanto. Wanci jam 16.30 pelados Diakonia Dewi Wigati Rahayu. Purwokondo wanci jam 7 pelados Penatua Immanuel Slameto. Bolon wanci jam 7.30 basa Jawi pelados Pendeta Emeritus Sriwijaya. Pangibadah pengetan mekratipun Gusti Yesus dateng swarga. GKJ Kartosuro wanci jam badhe dipun ladosaken wingking Kamis 26 Mei 2022. GKJ Kartosuro wanci jam 8 Pendeta Onesimus Dani SSI. Purwogondo wanci jam 7 Pendeta Emeritus Widodo Suwandi. Bolon wanci jam 7.30 Pendeta Emeritus Sriwijaya. Pengetan Pentakosta lan riyaya unduh-unduh 2022 dipun ladosaken secara sentral benjing minggu gangsal Juni 2022 wanci jam 8 ing GKJ Kartosuro. Pisungsung amplop riyaya unduh-unduh dipun distribusikaken dening majelis wilayah lan ketua kelompok kangge saben warga dewasa utawi sidi. Kalih pisungsung natura utawi barang saben kelompok kasuwun damel setunggal gunungan ingkang dipun asto sesarengan lajeng dipun pisungsungaken kalian pisungsung natura sanesipun saha pisungsung amplop utawi uang wonten ing sak lebeting pangibadah. Tiga lelang gunungan lan pisungsung natura dipun suwunaken berkah rumiyin lumantar pandito lajeng dipun lelang pasamuan kasuwun nyengkuyung ing pelelangan. Sakramen baptis suci badhe dipun ladosaken benjing minggu 12 Juni 2022 wanci jam 8 ing GKJ Kartosuro pelados Pendeta Lydia Natalia SSI pengantar basa Indonesia pasamuan ingkang badhe mbaptisaken putra-putrinipun utawi ingkang sampun lulus katekisasi utawi baptis diwasa sidi utawi ngakeni kapitadosan kasuwun mendhet formulir pendaftaran peladosan baptis sidi ing kantor gereja. Pendaftaran telat-telatipun tanggal 29 Mei 2022. Lelayu sampun pinarak wonten ngarsanipun Gusti ing swarga mulya Ibu Suparti 66 taun warga Pepantan Purwogondo rikala dinten Sabtu 7 Mei 2022 wanci tabuh 16/11 ing dalem Purwogondo RT 5 RW 1 Kartosuro. Layon sampun kasareaken rikala dinten Minggu 8 Mei 2022 wanci tabuh 13 ing Astana Purwojajar Ngemplak Sambon Banyudana Boyolali. Bidal saking griya Dukita Purwogondo RT Gangsal RW 1 Kartosuro. Majelis nderek bela sungkawa. Nyuwun panyengkuyung pandonga pasamuan kagem brayat ingkang katilar mugi tansah pinaringan berkah kegiatan saha panglipuran. Pisungsung pangibadah ing Gereja Kristen Jawi Kartosuro Induk panci jam 8 setunggal yuto 600 kawan likur ewu
panci kebaktian pangibadah jam 16.30 doso 806 ewu rupiah. Woro-woro sanesipun saged kawaos wonten pawartos pasamuan. Umat keaturan Sumeneng. Semoga kita ngidungaken kidung pasamuan Jawi sangang dosa sekawan. Ibadah menika lumampah ing asmanipun Allah Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Ialah nyartani panjenengan. Lan nyartani panjenengan ugi. Para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, ramanipun pasamuan Agustinus nandhesaken tiang-tiang ingkang tresnani boten wonten ingkang angel sanget. Menapa malih menawi bab menika katindakaken awit saking katresnanipun Gusti kita Yesus Kristus. Ingkang katandhesaken Agustinus menika dados sarana tumrap kita kangge mirsani diri kita piyambak-piyambak ingkang rumaos angel mawujudaken katresnan. Katresnan menika prasaja. Nalika katresnan dados angel sanget, ing riko wonten manah ingkang damel angel prakawis menika. Endem-endeman, nepsu, kecuan, patrap, ngendelaken tatu, lan sikaping batos boten purun dados pulih. Datengaken raos sakit ing pandungo. Semoga kita nyuwun sih kawelasanipun Gusti Allah kanthi ngidungaken kidung pasamuan KPJ 71.
saestu kedung. Pasamuan katuran jumeneng. Katresnan boten selak. Gusti Allah ingkang nelakaken sih rahmatipun nganyaraken gesang kita trep kalian prasetyanipun Gusti Allah. Punika pawartos sih rahmat saking Gusti kados ingkang kaserat wonten ing 2 Korintus 7 ayat 1. Kang iku sarehne kita keparingan prasetyo-prasetyo mau para sadulur kinasih mulane payo kita padha nucekake badan kita saka sarupaning jejember jasmani lan rohani sarta kalawan mangkono kita nyampurnakake kasucian kita sajroning wedi asih marang Allah mangkaten sih rahmatipun Gusti. Sumangga kita kidungaken KPJ sang dosa pitu uwal saking laknat.
kita tumunggul wonten pandonga kodhirake. Duh Gusti, ing saben-saben kala nyawiji makempal mangibadah wonten ngarsa paduka. Nyawa batos kala tansah ngorong dateng tedaning nyawa kala sami. Keparenga paduka mbabar sabda ingkang adi kala sami hormat kagungan paduka samun semadyo nampeni nggatosaken lan nindaken wonten saking gesang kala sami. Wonten Sang Kristus kala sampun ndedonga. Amin. Pasamuan ingkang kinasih sepinten ingkang beto kitab suci kita bika wonten Injil Yohanes 13 ayat 31 tumugi 33 ingkang mekaten pangandikanipun Gusti. Sakwuse Yudas lunga Gusti Yesus banjur ngandika, samengku putrane manungsa kaluwarake sarta Gusti lah kaluwarake ana ing sarirane. Mano Gusti lah kaluwarake ana ing sarirane, Gusti lah ya bakal kaluwarake panjenengane ana ing sarirane piyambak. Malah panjenengane bakal tumuli kaluwarake. Hi, anak-anakku, anggonku tunggal karo kowe mung karis dilo. Kowe bakal padha golehi aku kaya dene anggonku tutur marang wong Yahudi. Ing ngendi paranku, kowe ora bakal padha bisa mrono. Saiki aku ya pitutur mangkono marang kowe. Kowe padha ndak waeni pepakon anyar. Yaiku supaya kowe padha tresna tintresnanana dikaya anggonku tresna marang kowe. Kowe ya padha tresna tintresnanana uga. Kanthi mangkono saben wong bakal padha weruh yen kowe padha dadi siswaku. Iku menawa kowe padha tresna tintresna. Makaten sabdanipun Gusti Yesus Kristus ingkang rahayu inggih menika ingkang mirengaken sabdanipun Gusti saingkang ngestoaken. Haleluya. Shalom. Tansah benerkan Gusti dinten menika. Tentu kula paling sami ngraosaken kabingan ingkang linangkung. Redine kita saged nyatunggil makempal wonten dalem pamujan peparingipun Gusti. Pinongkayat nas ingkang kita badhe surah sarengan ayat 35. Aku maringi pepakon anyar marang kui. Iku supaya kui podo tresno tin tresnanono. Dikoyanggon kui tresno marang kui. Koyo mangkono uga kui yo podo tresno tin tresnanono. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus. Wonten pepujian ingkang asring dipun lagokaken wonten ing persekutuan wonten ing sekolah minggu, bertemu dalam kasihnya, berkumpul dalam anugerahnya, bersuka cita semua di dalam rumah Tuhan. Oh saudaraku dan saudariku, Tuhan cinta dan mengasihimu, mari bersuka cita semua di dalam rumah Tuhan. Pujian niko mestinipun sampun asring kita pujaken. Sae wonten ing pangabekti ugi
nalika wonten ing momen keakrapan. Malugi wonten ing ngamujaken kanthi ekspresi utawi mawi gerakan. Wonten ugi ingkang dipun dadosaken pujian kangge ngiringi game utawi permainan. Kadosa pundi cara kita memuji menika sejatosipun. Pujian menika sestu paring artos ingkang lebet dateng kita. Saben tiyang pitados kaajak lan kasagetaken mujutaken katresnan kalian sesami. Langkung-langkung bilih katresnan ingkang kedah kawujudaken menika adhedhasar saking Gusti Yesus pribadi. Ingkang sampun maring katresnan ingkang ageng dumateng tiyang pitados. Inggih menika kalijengan ingkang sejati. Pramila katresnan menika pepakon ingkang utami tumrapipun tiyang pitados. Pepakon ingkang sami kalian pepujian kala wau kaemot wonten ing Yohanes 13 ayat 31 tumugi 32. Pangandikanipun Gusti kangge kita dinten menika nerangaken bilih Gusti Yesus maringi pepakon anyar dumateng umat kagunganipun. Mawi nats ayat ingkang 32 saben tiyang pitados kaparingan pepakon anyar. Inggih menika sepados sami tresna tintresnan. Kados dene Gusti Yesus ingkang sampun tresna dhateng pandharipun. Kani mekaten Gusti Yesus sampun miwiti lan umat kagunganipun kalebet kulawan panjenengan sami kaajak nglajengaken nerasaken perkawis adi ingkang sampun dipun paringaken Gusti dhateng kulawan panjenengan sami. Ing pigesangan kulan panjenengan kados menika sejatosipun boten bab ingkang anyar. Tiang pitados sampun mangertosi bilih tulodo saking Gusti Yesus ingkang pinunjul piyambak inggih menika babakan katresnan. Pramila semoga kita nglajengaken kanthi saestu. Emriku dipun pangandikaken kanthi mangkono saben wong bakal padha weruh yen kowe padha dadi siswaku. Yaiku menawa kowe padha tresna tintresna. Wonten setunggaling unen-unen mumpung isih enom ngudiya lagu utama. Menika teges rikala tasih yuswanem tansah budidaya lampah prayoga. Liripun tasih anem menika kaangkah wewenganipun linangkung kathah. Tiang anem langkung dawa jangkaipun mila menawi unen-unen kala wau mbrek supados. Tiang anem menika linangkung tinimbang tiang sepuh anginipun damel kesainan menika sampun trep lan jumbu. Bab menika benten ateges tiang sepuh dipun kepanaken tindakan piyawon. Temtu boten. Tiang sepuh kawastanan sampun menep lan dewasa ing gesang anginipun saged olah katresnan. Gusti Yesus paring piulang lan pepaken dateng para siswanipun ing lampah tresna
lan anggenipun mulangaken ing baptisan menika ngagem tetales bilih yen kowe dadi siswaku. Kawastanan siswa teges tansah migatesaken patuladaning lan piulang saking sang guru. Katimbalan dados siswa ngemut tanggel jawab ingkang sak mestinipun lan sak limprahipun ngecaken ilmu saking sang guru boten kosok wangsulipun. Tumindak tresna menika nelaken paseksi ing babakan lampah tresna menika jumbuh kalian gesang tuwin pakaryanipun Gusti Yesus. Tumindaknya tengkang kados pundi ingkang dipun kersakaken dening Gusti Yesus inggih menika saiyek saeka kapti anggenipun lati dhateng Gusti lan sesami. Sinaosa gereja madeg ing pundi-pundi panggenan. Para pelados ing satengeng lados inggih werni-werni kasagetan. Pasamuan anggenipun lati boten winates dening kathah sekedipun bondo lan kapinteran. Sedaya saged cawe-cawe tumandang damel ing peladosan. Warganing pasaman tansah nelaken paseksi minangka ujuting hormat lan bektinipun dumateng Gusti Yesus. Pasamenika siswanipun Gusti Yesus mila semangga sengkut lelados ing kebon angguripun Gusti. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus. Gusti Yesus sampun miwiti. Gusti Yesus sampun paring conto ingkang adi. Gusti sampun rumiyin anggenipun tresnani dhateng kulan panjenengan sami. Lan ing pangibadah menika kita sami katimbalan gesang olah katresnan dhateng Gusti Allah menapa dini dhateng sesami. Menika dados titikan, dados bukti bilih kulan panjenengan menika dados siswanipun Gusti, dados pandheripun Gusti. Menawi kita dereng nindakan olah katresnan, monggo ing dinten menika kita nggadhek krentek, nggadhek niat kanthi adrenging manah kangge olah katresnan, tresno tintresnan wonten satengeng brayat, wonten satengeng pasamuan, wonten satengeng masyarakat kanthi mekaten sedaya tiyang saged ningali gesang kula panjenengan sami kebak olah katresnan ingkang pinanipun saking Gusti. Sugeng lumebet wonten gesang padintenan, sugeng lumebet wonten gesang olah katresnan awit Gusti sampun tresnani kula lan panjenengan sami. Amin. Kita lebet wonten wekdal ening. Wonten wekdal menika wonten pisungsung pujian lan sekar saking SMK Mikael kanthi jejer memujio Pangeran.
Pasamuan ingkang kinasih wondering Sang Kristus. Kados ingkang sampun kawartosaken ing pawartos pasamuan. Piling pangibadah menika kita badhe nampi sakramen bujono minangka sarana pangrimating kapitadosan. Pladhesan sakramen bujono kadhasaraken bujono ing wanci dalu nungkap Gusti Yesus kasalib. Waring bujono menika Gusti Yesus mundhut roti lajeng kacuwe-cuwil sarta maringi roti wau dhateng para murid kanthi ngandika, "Iki badanku kang kaparingake marga saka kowe. Iki tindakna minangka pangeling-eling marang aku." Mangkon uga tuwinge sawise dhaharan pangandikane, "Tuwung iki prajanjian anyar kang sarana getihku kang kautake marga saka kowe." Pasaman ingkang kinasih wonten Sang Kristus, sakdenipun kita namini sakramen bujono, semonggo kita sami malih dadah diri kita piyambak-piyambak langkung rumiyin serana pitaken datang diri kita mekaten. Ingkang sepisan, menapa kita saestu rumaos lan ngakeni kaleran kita ingkang boten wilujeng karena dosa kita lan bilih kita boten kuwagan kula diri kita piyambak. Pramila mbetaken jlujeng ingkang kagungan panguwas ngualaken saking kaleran menika. Kaping kalih, menapa kita saestu meratobat lan masaken diri kanthi yakin dateng Gusti Allah ingkang maringaken kalajengan dateng manusa lambaran sedo lan wungunipun Gusti Yesus. Kaping tiga, menapa kita saestu gerah tekad ingkang temen kangge masraken diri kita amrih gesang manut pangandikanipun Gusti Allah. Kabeh sekawan, menapa kita saestu gerah tekad nglami gesang kanira syukur karena sramat pakaripun Allah ingkang milajengaken. Kulo abdinipun Allah nandesaken, bilih bujono suci kasaken tumrap manungsa ingkang pasrah dhateng Gusti Yesus kanthi getuni dosanipun sarta nyuwun pitulunganipun Gusti Allah mugi saged nglampahi sedaya dawuhipun. Bapak Ibu, para sedherek ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus. Roti tuwin anggur ingkang wonten ing meja pambujanan menika pralambang sarira tuwin raipun Gusti Yesus ingkang kakorbanaken kangge natengaken kalajengan. Saderengipun kita namin roti tuwin anggur ing salebeting sakramen bujono menika, semangga kita ngenengaken manah kangge ngengetaken Gusti Yesus wonten kamulyanipun ing swarga sarta nemtaken bilih gesang kapitan kita tansah dipun rimati sarta dipun segeraken kadene roti dan anggur ingkang saged nyegeraken badan kita. Semoga kita tumungkul lebet wonten ing pandonga. Duh Gusti, mugi wonten kepareng paduka ngagem sakramen bujo menika dados sarana pangrimating kapitadosan kaos doyo. Ngalas kau sami tansah yakin dateng pakaripun Allah ingkang milujengaken, ingkang kaparingaken dateng kawula wonten Gusti Yesus Kristus, sarta tansah gadah pangajeng-ajeng dateng bujono ingkang sampurna wonten swarga minangka kasampurnaning kalujengan. Amin. Kita badhe ngrepaken kidung pasaman Jawi 250 Podes tungga dumugi tigo. Oh,
pasamuan ingkang kinasih wonten Sang Kristus, roti ingkang kacucul menika pralambang sariranipun Sang Kristus. Samangge panjenengan tameni panjenengan dahar kaningan ngenten pitados bilih sariranipun Sang Kristus. Samun kakorban atas tebusan ingkang sampurna kang ngluwari kita saking dosa. Kita badhe dasarengan kanthi ngangetilan pitados bilih roti menika pralambang sariranipun Sang Kristus. Ingkang kakorbanaken dados tebusan ingkang sampurna kang ngluwari kita saking dosa. Monggo. Pasamuan ingkang kinasih, anggur ingkang wonten ing tuwung menika pralambang rahipun Sang Kristus. Rahipun Sang Kristus sampun kautahaken dados tebusan ingkang sampurna kangge luar kita saking dosa saming kita unjuk sesarengan. Kita sami tumunggul ing mana batas kita musik makaten. Duh nyawaku sosok puji marang Pangeran Yewa. Hei sining batinku kabeh memuji marang asmani kang suci. Duh nyawaku sosok puji marang Pangeran Yewa lan ojo lali marang saking kesainani. Panjenengane kang ngapura saking luputanmu lan mulyake saking laramu. Kang entas urip musa ing kubur lan makorene kowe kelawan kadarman lan kawelasan kang margi karepanmu kelawan apa yang becik temah kowe kan omake maneh kaya manuk garuda Pangeran Yewa iku ambek welasan lan ambek asih gedhe sabaran luber sestiani ora tansah ndedukani anggone duka orang sak lawase kang katandhe marang kita ora timbang karo dosa kita anggone paring wales marang kita orang sak bobot yang keliputan kita. Nanging, sepiro doing langit ungguli bumi, yo semulu gering kesih kadar mani, tumrap kang bekti marang panjengani. Sepiro dewe tansah ing kulon, yo semulu anggone nebake panak kita, soking kita. Kaya dini bobo anggone dewi pulas marang anak-anak ini. Yo kaya manggone yo anggone, paring pulas marang perong kang bekti marang panjengani. Mulani, agar tansah nritake puji kamoyaning pangeran ing samengku temeka ing sak lawas-lawasi. Amin. Sasamunipun kita nampi sakramen bujono, kita keparingan wewengan wekdal kangge atur pisungsung pelatusan bujono suci, lan kita ugi badhe nampi pisungsung lan sekar saking SMK Mikael Kandi Jejer ambo samnyo soan.
Pangapunten katuran jumeneng. Sesarengan kalian umatipun Gusti Allah ingkang sajengah wekdal saha papan, semoga kita ngenggelaken iman kapitadosan kita kanthi ngucapaken pangaken pitados rasuli sesarengan. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa ingkang nitahaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus Putra Untang-anting Gusti kawula ingkang kabubutaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sengsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib lampahi seda lajeng kasareaken tumedhak dhateng ing teleng panemengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antapsipun tiang pejah lajeng semengko dhateng suwarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. Saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasambang Kristen satunggal ingkang suci sarta pratin, inggih patunggalipun para suci. Punapa dene pangapuntening dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Pasuman katon pinara malih. Kita sarengan lebet wonten pandonga sapaat, kita ndedonga kulodheraken. Sekataing pamuji lan pansyukur kunjuk wonten ngarsa paduka duramu. Kalau sami saged nindaken pangibadah Minggu Paskah kaping gangsa sesarengan kalian nampeni sakramen pambutan suci peparing paduka. Mugia kalau sami saged karimat kapitadosan kalau sami lan sinagena kalau sami ugi olah katresnan ing gesang padintenan. Duramo, kalau ngimuti tumrap sanak kadang kalau sami ingkang boten saged mangibadah karana pambengan mawariwani mirunggan ingkang nandang sakit karana yuswa sepuh sakit ingkang karawat ing griya menapa dene griya sakit menapa dene wonten pemulihan Gusti paring berkah awujud kekiatan karosan kesarasan ingkang pinanganipun saking paduka. Kalau ndedonga tumrap berayat-berayat Kristen ingkang masamuan ing GKJ Kartosuro paduka berkah anggenipun bebrayan anggenipun emah-emah anggenipun pados pangupa jiwa tansah pinaringan berkah ingkang lumintu lan gesangipun tansah mbangun turut wonten ngarsa paduka. Kalau kita ndedonga tumrap pladosan ingkang katindaken ing GKJ Kartosuro menika anggenipun ngrancang dapuk program pelayanan wonten ing taun 2021 Gusti ingkang nyarengi Gusti ingkang berkah samutanipun dados kamoyan paduka menapa dia berkah tumrap umat kagungan paduka. Paduka berkahi kegiatan-kegiatan ingkang samun kadanan saya pangibadah minggu reguler kegiatan kategorial wit anak ngantos adyuswa menapa dene pakembalan-pakembalan pandonga Gusti paring berkah samudanipun dados sarana pangrimat kapitadosan umat kagungan paduka. Kalau kita tunggu tumrap rancangan panitia ingkang badhe ngajengaken pangibadah Pentakosta menapa dene riyaya undhuh Gusti paring pamberek berkah dumateng umat kagungan paduka sebatas kanthi manah ingkang kebak sukorno nindaken samukas menika dados perangan pangibadah ngluraken asma paduka. Kalau ndedonga tumrap anana sami ingkang wonten bangku pasinaon Gusti paring kapinteran kaprigelan tanggejawab
supados anaos sami saged nindaken pasinanipun wonten panuntun lan pangreh paduka. Satra beringgan kang tetunggu kitumrap SMK Mikael ingkang wekdal menika sampun nderek peladosan wonten ing pangibadah minggu menika. Paduka berkahi sekolah menengah juruan Mikael menika anggenipun nindaken kegiatan proses belajar mengajar. Mugio paduka paringi siswa murid ingkang kathah lan dados paduka agem, dados sarana pangundangi Injil lan kanthi mekaten tansah saged misuwur ayat berkah pangandi paduka. Paduka berkah ugi anak kaos sami ingkang pados pendamelan, ingkang pados paten gesang. Paduka berkahi ing titi wancingan trep lan yen karso paduka. Salajengipun kalen tetunggu tumrap bangsa lan negari kaos sami. Paduka paring berkah ingkang lumintu. Anggenipun para pangarsa ngawontenaken kebijakan sageta datengaken karaharjan tumrap kaos sami. Langkung-langkung anggenipun nindaken pambudaya nyegek sumebaripun virus corona lumantar kegiatan kebijakan PPKM, kegiatan vaksinasi setunggalan kalih menapa dari booster lan prokes ing pundi-pundi papan saketo kasil ayat berkah peparing paduka. Paduka berkayuki umat kagungan paduka ing GKJ Kartoso menika paduka paringi kegiatan, paduka paring kesarasan ingkang linangkung anggenipun nindaken samkawis perkawis ing gesang saben dinipun. Menika duromo ingkang dados panyunan pandonga kalo sami ingkang kasuwun lumantar Gusti Yesus Kristus ingkang sampun memulang donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucaken, kraton paduka mugi rawuh, karso paduka mugi kelampan wonten bumi kados ing wonten ing swarga. Kalau mugi kapan rejeki kalau sak cekapipun ing dinten menika. Sopatuku mugi ngapunten kelepatan kau. Kadese kalau nggih ngapunten ing tetiang ingkang kelepatan dateng kau. Menapa dene kalau mugi sampun ngantos katandhaken dateng ing panggodha. Ning mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dini paduka ingkang kagungan kraton sawisesa tuwin kamoyan sak lami-laminipun. Amin. Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus Yesus, sumangga kita lumebet wonten ing atur pisungsung. Namung saderengipun sumangga kita sami caos syukur awit saking kamiranipun Gusti Allah lumantar pisungsung menika. Kita kembalaken sesarengan. Sumangga kita ngangetenget sabdanipun Gusti Allah ing lakakening para rasul kalih dasa ayat tigang dasa kangsal ingkang mengaten pangandikanipun. Tumrap ing sadingah prakara aku wis aweh pitulodo marang kowe yen wong padha kewajiban nyambut gawe mangkono pagawe pambiyantu wong-wong kang saking sarta kudu eling marang pangandikane Gusti Yesus. Sebab panjenengane piyambak wis ngendika luwih bekjo wong weweh katimbang karo nampani. Kalian upenging kandong pisungsung, semoga kita memuji asmanipun Gusti kanthi memuji KPC 117 podo setunggal lan sekawan. Monggo saos pisungsung.
Sumangga pisungsung kita aturaken wonten ngarsanipun Gusti wonten ing salebetipun pandonga. Duh Gusti Allah sembahan kawula. Kawula ngaturaken gunging panuwun dhumateng Gusti bilih paduka sampun kepareng. Caos wekdal dumateng kawula ngaturaken pisungsung. Ya wis saking berkah paduka yang tansah luber dumateng kawula. Duh Gusti ing wanci enjang menika kula sampun kepareng nampeni pambujanan peparing paduka. Mugi pambujanan ingkang kula tampeni sesarengan ndadosaken kegiatan ing badan kawula langkung-langkung dumateng iman kawula. Duh Gusti angin kawula ngaturaken bisungsung ingkang awujud redana. Inggih namung sekedhik menika Duh Gusti mboten jumbuh kalian rejeki peparing paduka. Mbilih angin kawula ngaturaken bisungsung menika mugi paduka tansah paring pangampunten sedaya lepat lan dosa kawula ingkang sumlek wonten ing ngarsa paduka. Kawula ndutuka tumrap abdi paduka ingkang paduka pici ngolah pisungsung menika. Mugi paduka tansah paring tanggel jawab. Murih sedaya kalawasa saged nindakaken ayan peparing paduka kanthi saestu. Murih pisungsung ingkang kalawaturaken menika saged dadosaken jembaring kraton paduka. Duh Gusti, sepinten lepat lan dosa kawula mugi paduka tansah paring pangapunten. Ingkang menika kawula Duh Gusti, awit saking berkah paduka ingkang tansah luber dhumateng kawula, mugi paduka tansah berkahi. Mekaten ingkang saged kelaturaken sedaya menika kalusuwun linandhesan putra paduka Gusti kawula Yesus Kristus, juru wilujeng kawula ingkang gesang. Matur nuwun Duh Gusti. Amin. Tasih jumeneng kita badhe ngrepaken kidung pasaman Jawi 308 pada setunggalan sekawan pasamuan Kang Nyawiji. Panjenengan dumateng Gusti Allah. Dadoso saksinipun Sang Kristus. Pinujio Gusti Allah. Tameno berkahipun Gusti. Mugi Allah Sang Katresnan nunggilaken kita ing sipun ingkang langgeng. Satemawon ing patunggilanipun kita linuberan ing berkah
ingkang asumber saking katranipun Allah Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Amin.